Iya kene guyange lho. Panase. Ora apa-apa. Karang golek menir ki arek kene ya to. Kene goyang nang lapange goyang ngene ya. Nang tengah-tengah. Hooh. Oh kene iki kene. Hah? Kene wae. Awe goyang ngene iki yo. Ki, ya to. Iki pancene sepu. Ya bos gue yo, thank you. Novita Bianca buat anda semuanya dan juga Rasa Musik. Oke nih, ketua ketua nih, jangan sabar kayak ketua nih ki. Ah ketua jangan sabar kayak kayak ketua nih kayak. Iki pancen nasib. Waduh, kini sabar kini. Ew!